Ayo Mas Aris, Yuk, karo Marasa. pasukane monggo. Ayo. Iyo. Aduh. Enak ditari. Monggo Mas Aris. Ibu. Mas Aris. Terima kasih. Semono. Bisa lenjani yuk sing tak pikir matur nuwun. ojo Ojo podo kroyokan ngetokne lho duit. Mas. Heeh. Ini kleru, ojo podo ngetokne dompet nah duit ora metu. Iki lho kroyokan aku dadi Ayo. perkewo lho nang kene nganti bingung lek ku Salim, nampani. Kowe ora usah bos. Iki Tiketmu bos sing mikir kabeh lho, aku. Mas. Ngantian. Ya Allah. Masya Allah. Adol pitik apa adol wedhus? Bot-bote nggone Mas duwe gawe. Adol wedhus. Lah iki bos wedhus iki. Ya. Bar iki pokoke anggota keluarga Sagen sing disenengi apa Nggih. wis sak Siap. lagu nyatusane rasa larang-larang. Kowe iki Nah kok nek ya ono kuwi mbek 500 tonggo sak lho. lagu iki. Kene rada Mbek cilik ae. tonggo lho iki. Yo Iki nyanyi telaske. sampun. Kelang-kelang Yo. disaksi muga siramu ra bisa hidrane wiwit donya Yo he he. Ayo yo. Mas Bledang, la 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 la. Mas Bledong, ayo Mas, ayo, katek. Nah, Mas Aris, monggo, bapak. Ayo Mas Aris,
Bleduk piye Mas Bleduk? Selendang biru. Berarti diganti selendang biru Mas Heri. Kelang-kelang dadi saksi moga siramu ra bakal hidrane wiwit donya nganti wong bagus sing tak pikir-pikir. Duk tari. Sembah nuwun. Nah, rapone sing anyar iki. Lah, ali-alimu nandi ali-alimu? Sor. Los wae. Berarti song iki. Heeh. Apa kowe ngutang aku wae engko bayare nang aku wae ya. Aja sebelang wong bagus. Tresnaku kira bakal layu. Bakal layu. Ora sumanding ana ing sisihmu.
wengi tak ati-ati aku susah mok kangen sliramu Iyo. rasa kangen ra bisa mari among sira kang bisa nambani Mas Heri bablaske garwane wong liya Limo kit, Kok jatahmu bar limo. njaluk apa meneh? Sisan dipikir. Sekalian ben wareg. Sekalian. 250 Apa? Mas. Ojo dhek sangune mung 20.000. Oh, alah. Ya wis nak nu. Aja sepalang wong bagus tresnaku ira bakal ayu ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisihmu masuk monggo wong ayu sing tak tresnani rino wengi nawangi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu mabusan ing ati batari senadyan sepisan ketemu nanging gedhen nirasa tresnaku rina wengi tersenungku ngarep-arep sok kapan balimu monggo sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebacut nanging ati kumbo gawe lara Apa meneh? apa meneh Cek telu lho. sik apa meneh Mas Ari telingsingan Oke. bar iki mentok mesti iki Mosok. bar iki mentok iki Wis. senep mah ngopo iki ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku karang-karangkan Gustiku lanyuwun ngapura
Apa sisan? Lah, Matur lha suwun. kok matumben, Ngono kok jarene ngetokne kok 100 lho. Sik dipikir ben pas 1000 ping 4. Siji nek sak lagune apa? Apa? Hah? Lah aku kok utang selawe. Utang selawe ku dadak jujuli. Makane. Ikhlas. Aja kok grenengi lho ya, engko nak megah aku nak bar iki WA megah aku. Wong seneng kok wong pipis ya. Ya, apa ora? Yuk. Barang sampun papanggilan kenyatane jololo atine nganti Mirna mikir tabrak. dadang kanane njur padha tresnane. Matur suwun Mas Gun. Ayo ki sengersake apa no? Tawang mangu Mas Agus. Ayo Mas Agus.
jajal lungguh. Penak apa ora? Aduh. Aja mindo lho ya, Pi. Bos, Mboten pareng. orang ukur enek, Bos. Ora enek, enek 100 ra apa. Enek sing abang, Bos. Nek sing abang iki momong apa piye iki ceritane? Belajar momong sih. Belajar ngomong Zebi Lara. Yuk sikat di Evi. Janjane ku Yo. ngendi agak-agakku saja yo priyani hatiku sudah Halo. Ayo yo. Yo ngadeg, ben sehat. Ngadeg yo ya. Spesial untuk kedua pengantin. Yo. Mas manten. Atau SMS rambalesi telepon malah mbok pateni mangkel aku mangko yen kepethuk irung momah kau tak jiwel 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 Allah jiwel Yo, alayong, alayong. Ngambil uang, oke? Yo, Mbak manten bisa jawab nggak sih? Oh, Diki. dikit. Oh bisa nyanyi Jawa. Oh, bisa nyanyi Lagunya Jawa. apa? Lagunya apa? Biasanya. Dalam liane. Liyane. Oh, Oke. Pak Agus. Mantune nyanyi sampean wis apa manut aku. Kayak IS yo kena, kayak duit yo Lah, alhamdulillah. alhamdulillah. Yo tintekne. Bariku dalan liyane. Oke. Janjane kuwi ning ngendi? Agak-agakmu sajak nyupirani hatiku sudah kencan terowani Oke, lali janjine sampun Bopo. Nggih. Ganti napa pengantine? Mas Ari Mas Ari. diminta untuk Mangga Mbah Kakung
program nggih, Pak De. Alhamdulillah.
prasetyo surasane kakate paseduluran. Biyen katon biyen saiki sajake ora
Master Manunggal. Sapa wis ali sliramu ane sama karo aku pancen wis suwe tau ketemu wis samestine aku Mas mumpung saiki ketemu Sokita bertemangan karo aku Dadi aku mau alamu kangenku Lali eling nalika iku Sepi rasane untung dino sendiri Lakon terus eling kancane Zaman semono ikulan rame-rame Buyut bakal seneng atine Mas kenang alet ali-ali Besak duit kangen iki Rasa sangimpi durung bertani Rasa kangen wis bisa mari Sekar Sempur sari Indonesia. Cengcengku audio song Mas Galuh. Multimedia dari Serak Foto di Jantung. Masternya Diesel Mas Joko Uga.